Wa panapi mongko utahe pira-pira manfaat iku durbani wonten kalih werni. Lajeng kapérang malih nikmat ingkang manfaat wonten kalih. Nikmat manfaat rupanipun dikai kecukupan, waras, lho kan ketekan sejo sampean, ditulake penyakit. Nikmat ingkang manfaat kala pamanapik mongko te nikmat bangsa manfaat durbani kalih werni. Al khalaqatu swijine kedadian asawiyatu kang sempurna. Saman klanturne enten wong digawe kalih Allah lahir ceprot sikile sitok ndek eneng lho. Niku nikmat niku sampean utuh ngoten niku. Sampean ndak percaya, sampean ndak wong ngerti wong tuwek jaman kula. Lek bojone meteng wedi. Besok anakku ki lahir ki cacat, lek prihatin tenanan. Senin Kemis direwangi Senin Kemis. Muga-muga besok lahir anakku ndak cacat tenan ora sampean ndak omongi. Meneng sing lahir ndak sempurna. Lahir sempurna niku nikmat kang bangsa khalaqah kedadian. Pisalamatiha ing dalam kedadiane selametipun kedadian sampeyan wa afiyatiha lan kewarasanipun kedadian sampeyan enten sing lahir cepet mengandung penyakit enten sampeyan piye to. Lahir cepet dase metu penyakite engko amban roh ngoten ning TV ngoten nika pun sing ganjil-ganjil ana sing dempet telu, dempet barang ngoten. Saman ngoten niku nikmat sama syukuri, ngoten lho. Saman roh ning TV ning kedadian kaulana sing dilairne dempet ngoten nika terus nuwun sewu ndase ngoten nika. Saman kula ngeten niki kita syukuri niku nikmatul, nikmate Allah. Ora kok bapak sampean anu pesen ndase kudu mboten niku. Namung kuwatos sing ngerti napa hamil wong tuane pun kuwatos muga-muga laire iso sempurna ngoten. Dadi lek mrihatine wong tua sing umur sampean sesasi ning kandungan, wong tuwa wis prihatin, mrihatine anak mula lek gedhe bales budi yang wong tuwa sing apik. Ora iso boleh budi pekerti sampean ngeteri sego wak pitik, budi pekerti sampean ucapan kelakuan sing apik ngoten lho Kang Santri sampean tak omongi. Tenan sampean benjing wis dadi wong to piye? Wis dadi wong sampean ngoten. Wau nggih enten lair sik rong sewulan ndase kene separo gewedhi ngoten. Bapake ganteng, mboke ayu, anake ndase gewedhi benjer. Enten wau aman tak omongi. Aja wani karo wong tuwa teng mriku wong tuwa niku sampean tak omongi sampean sik ning kandungan sewulan prihatin wisan. Gonggo paring lahir sempurna anakku. Wampek jenenge Pak Yai nyuwun. Biasane karo Pak Yai diijazahi ngene kan maca surat Luqman, matane surat Luqman. Wal malazi sahib niku sahiyati lan kaenaan kang kepingini minal matwami saking panganan, masrobi umben niku klebu manapwe wal malbisi penganggu waman kaki lan bojo wa garia lane kabeh min pawaidia saking pira paedahe nikmat. Niku nikmat manapwe maksudipun nikmatun ingkang manfaat, nikmat manfaat. Nikmat kalih werni, nikmatu tabngin wa nikmatu dabngin, nikmat manfaat kapérang dados kalih malih niku wau kedadian ban nikmatu dabngin nomor kalipun nikmate ketulak. Maksudnya ketulak dihindarne saking cacat sampean. Lahir sampean nuwun sewu, kuping sampean ndak perung.
ndak sirahe noleh nang mburi ngoten darani ndek eneng lho Kang. Ansoropa yen to merintahi Allah angka saking sampean almafasitan yen to ngengokne Kang. Soropane saged bimana merintahe saged bimana ngengokne tergantung niku siakipun kalam, runtuting kalam. Ansoropa yen to ngengokne Allah angka saking sampean almafasida pira-pira kerusakan. Lahir ceprot sampean kali Allah ndak digawe cacat. Wa mandor pira-pira kemadharatan. Waya utawi nikmat tudapngi kudurbani nggih kalih werni malih akaduma salah setunggalipun kalih pinapsi ing dalem awak-awakan sampean. Bian salamaka kalian nyelamataken Allah dateng sampean min zamanatia saking lumpuhe awak-awakan. Enten lho lahire umur 5 tahun rong iso mlaku sampean niku.